Akbar. Akbar ki saka tembung gede derajate dadi dalang kondang misuwur sak Jawa Timur, sak Nuswantara lan sak donya. Akbar. Amin. Mas Badar apa? Badar ki saka tembung al badru tegese bulan purnama sumunar cahyane nerangi semua kegelapan di muka bumi ini. Aku rungokno aku broto rungokno. Mas itu dalam nek Mas Badar nerangi nggih. Nerangi apa metengi? Iki Mas Yuda Bakia. Oh iya, Kang Wijil saka Ngawi. Lan Mas Andi TB Kang Wijil saka Tuban. Oke, ya. Kon menghibur masyarakat ning kene. Ya. Sing lumantuk ya. Ayo wayang minangka dadi kabudayan uga siar agama Islam. Monggo Mas Yuda kula aturi minggah wonten ing pepanggungan ya ta. NKRI harga mati, sholawat sampai mati, tobat sebelum mati. Monggo. Monggo Mas Yuda. Ayo musiknya ya diiringi apa ngono. Muhammad. Wa maslalai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gayang regang dalu punika Astabrata luar biasa. Nggih, memang astagfirullah itu luar biasa memang. Astabrata Mas. Astabrata. Luar biasa. Mas Akbar karo Mas Badar ki piyayine ya pirsa. Sapa to dagelane? Cak Yuda kuwi terkenal sebagai dagelan pondok Republik Indonesia. Wah. Mulane munggah sholawatan lho. Asma kinarya japa Akbar. Akbar ki saka tembung gede derajate dadi dalang kondang misuwur sak Jawa Timur, sak Nuswantara lan sak donya. Akbar. Amin. Mas Badar apa? Badar ki saka tembung al badru tegese bulan purnama sumunar cahyane nerangi semua kegelapan di muka bumi ini. Aku rungokno aku broto rungokno. Mas itu dalam nek Mas Badar nerangi nggih. Nerangi apa metengi? Gak mesti, kadang ya nerangi, kadang ya metengi. Oh iya. Turunane PLN deh. Oh iya. Tapi pan positif nggih Mas Yuda nggih. Positif. Akbar Badar. Akbar gede Badar wulan purnama dagelane Yuda. Yu kuwi Rahayuda, kuwi Widodo. Rahayu kalis ing sambikala Widodo ora ana apa-apa. Bapake dalange jenenge Pak Mubarok. Panjenenganipun Pak Borak. Pak Barok. Mubarok. Oh alah, Mubarok kuwi jenang kudus. Kok jenang kudus? Mubarok kuwi tegese barokah. Barokah kuwi ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Amin. Kuwi Pak Barokah. Dagelane TB. T kuwi telek, B bebek. Ora ana jeneng Islame. TB ora Islam blas. Yuda Prasetyo. Umpama dadi dalang hebat Ki Dalang Yuda Prasetyo. Ki Dalang Akbar siswa carita lho. Enak. Ki Badar lebda irama lho. Enak. Lah kowe apa? TB sapa kowe? Ki TB Sepiarto. Tapi ora, mulane ra tau entuk job wong Sepiarto. Sepiarto mergo corona. Penting kan gurune ngono lho. Ya ora sembarang kok iso luar biasa. Luar biasa. Tahun baru pada 2022 ini betul. Beda dengan 2021. Bedane Mas Yuda. Biasanya nek tahun baru mesti udan. Mesti Jawa, mesti banjir dan lain sebagainya. Tapi malam hari ini terang benderang, berarti Gusti Allah meridhoi Kanjeng Nabi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Awake dhewe iki dungaren tahun baru wingi kok ya ora udan. Lho, ora udan. Aku nek perkara udan iki jane ra piye-piye Mas. Ning siji jalanku. Apa? Aja nganti ana bledek apa gluduk petir. Kok iso karo bledek karo gluduk kok kowe trauma sebabnya apa? Trauma waktu aku dilahirke mbokku ana ing alam Marco Polo kuwi. Marcopodo. Ora Marco Polo. Dunia Marcopodo. Nah, pas aku ana nggone weteng Nawa Candra Dasamuka Dasari Nawa Candra Sedasa Ari Dasamuka
Ya dosa hari. Sangang wulan 10 desa kuwi ning 10 dina. Kleru terus kowe nek ping 6 tanggapan ngene iki lho kok iso. ya kuwi kan nyuwun sewu anu Mas Akbar. Pripun, Mas Bajang. pripun? Tak critane sejarah. Pripun. Jaman semono iku rong ana bidan, rong ana Rumah sakit, ora ana puskesmas, aduh eneke dukun bayi. heeh. Lah mbok kan ben pengen cepet akhirnya ngerabas liwat sawah. Lah kok udan riwis-riwis. Ora wis. Ning tengah sawah lah kono Nggih. bledek. Cair. Heeh. Mbokku semaput pelek, aku metu separo. Srut. Aku ning kono karo tingak, tingak. Jan koyo Dalam keadaan bayi ngono kuwi. tenang jan koyo nyambik kuwi aku guys. Tingak. Tinguk. Lah kono bledek biyanter. Cair. Kowe kaget mencolot metu paling. Ora. Aku wedi terus mlebu neh. Serut. Dadi genep bledek ping 10. Iku mbokku jahitan 200, Mas. Kok iso lho? Lah perkara mlebu metu. Cengengesan iki kisuwane nggone Pak Barok kok iso. Lah yo ning gone Pak Jenang Kudus iku. Iki hajate Mas Yudo Nggih. adalah persembahan disponsori oleh Ibu Cynthia Jasi Ibu Cynthia Jasi. yang punya rumah makan Lumintu. Wes pun tepang Hebat. lho. Loh. Yang punya rumah makan Lumintu Ibu Yamet Kudasi iku Pak. Ibu Cynthia Jasi. Yamet Kudasi. Ibu Cynthia Jasi kuwi sing pemilik rumah makan utawa depot Lumintu. Oh, rumah saku tuh Bu Yamet sing tok ngene TikTok kuwi. Yamet Kudasi kuwi. Dudu iku. Mulane panjenengane ngenekne ngene iki tegese wujud rasa syukur. Lak ngoten to Mas Betul, Akbar? betul. Nggih, loro. Rasa syukur la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet, pas TP pucet. Pucet. Kupenge terus abang raine mingkup. Ah. Lho. Mesti aku angger maca Arab, dingkluk kowe. Sadaqallahul azim. Alah. Kok sedekah lho. Sapa gedheke rasa syukur ditambah nikmate, sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Ah. Wong syukur ki ora mung cukup diucapke tapi dincepne ning jero ning ati, ditindakake kanthi pakarti. Lho, bengi iki contone wayang kulit. Sedekah rasa nyenengne wong akeh, sing gelem sedekah mesti mlebu swarga. Amin. Kok iso, Mas? Lho iya ta. Kulu makrofin sodakotin gawe senenge wong akeh sodako. Sodako. Ngapa? Kaken jenang. Dadi wong niku nek Kaken gelem jenang sedekah kuwi mesti mlebu swarga. Ya. Oh. Ah. Ngapa to, Mas? Lho jenenge wong ya ora ngerti wong lagi belajar agama nggih to. Ah iya, Mbak Cangi kali Mbak Limbu. Ya sapa ngerti nek aku sering ngrungokno awakmu ngene iki ceramah kan ya iso pinter pancen lain sar. Alah. Gawe senenge wong akeh swarga. Ah. Contone Mas Akbar. Ah. Ndalang nyenengne wong akeh iki mesti mlebu swarga. Heeh. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Kuwi rumus. Rungokno kupingmu. Rumus Mas TP. Dadi apa wae gawe senenge wong akeh mesti Swarga. Swarga. Rumus itu. kowe krungu malaikat lambemu ditapuk ora iso balik kowe. Kok iso ki lho? Kok senengane gawe peraturan dhewe. Lah iki fakta lho. Fakta. Iki dalil lho. Ah. Valid lho ki dalile. Sahih iki. Dalil akli maupun nakli. Heeh. Wah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kuwi lho, dalan lili-lili ngono iki sing apal Nyenenge kae. wong akeh mesti mlebu swarga. Ah. Ya durung karuan to, Mas. Kok iso durung karuan? Durung karuan wong nyenengke wong akeh iki mesti mlebu swarga durung karuan. Kok iso? Sampeyan ngerti cawe wedok sing nggone guyangan. Lho. Kok iso tekan guyangan? Lah kuwi kan gawe senenge wong lanang akeh. Gek murah 200.000 rong dina ora wengi sak pijete. Kowe jajal kowe mlebu swarga apa ora kuwi? Lah kowe mbok padakne kono, kowe aja dolan turut kono. Kae ngono nggone wong nakal-nakal. Guyangan nggone wong nakal-nakal. Iya kuwi kono nggone wong gaul, wong grapyak. Lho. Kono kok nggone wong Ramah. ramah. Kok iso kae nggone wong wedok nakal-nakal, aja dolan rono kowe.
Aku lagi lewat di sapa? Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Piye, Monggo pinarak kamare kosong. Bales to. Tak balesi to. Piye? Tuku duku katutan rokok. Apa wi? Mangke kula mriku kalih Pak Mubarok. Lambimu lho. Asmane Mubarok barokah iso sobat urut guyangan iki rumangsamu. Sapa ngerti golek jenang? Golek jenang terus mlebu metu. Rumangsamu Kono kok iku gone wong ramah, oso gone wong nakal ya kae. sing tengah iku ramah kabeh Mas ning kono kuwi. Kok iso? Dene sing pojok, kae gone pojok buyangan kuwi. Aja rono. Nyapa? Angker, wingit. Kok iso? Kula nate liwat kula diwedeni kuntilanak. Nek medeni piye, Mas? Lah kok aku liwat pojokan. Dideni kuntilanak. Heeh, ning pojokan kuwi, Mas. Nek guyangan ya piye? Heeh, ning buyangan nang pojok. Lah kok diwedeni swara cah wedok. Piye? Kaya gak kuntilanak iki kayane kaya dudu kuntilanak to nek Kuntilanak. suarane lho piye Aku lagi liwat. Peteng lah kok ngarepe pojok kuwi. ya ning cedhak kamar sing anu kae Heeh. piye Lah kok aku sepupu iki. Nggih. Sik to. kae Mas Do. sik kae dudu kuntilanak Apa? kae ngono wong nyuluh kodhok ngawur ae kok Lah kuntilanak kok aku metu kono lah kok tibane wah ketok koncoku. sapa Lah kok Pak Mubarok ya metu kok kono. Cengengesan iki dene putrane Mas Badar karo Mas Akbar kowe menjatuhkan harga dirine Pak Mubarok kowe. Ora Mubarok iki. Pak Mubarok sapa? Sing B kelas sing A. Rumangsamu kok iso suwane nganjuk iki paling tidak nganjuk ki nggone budaya lho. Budaya. Nggone piyayi luhur, piyayi utama. Ah. Mulane kuwi salam hormat, salam takdim, sungkem bekti kula kagem para bini sepuh, dalang seniman ingkang kepareng rawuh dalu punika ugi ingkang mirsani lumantar hasta brata. Ya. Ngono. Iki sakliyane saking senior Pepadi Nganjuk Nggih, Pepadi ada Mas Yudo. Napa? Saking Les Bumi PCNU Kabupaten Nganjuk. Oh, Pak Lukman, Iya. Gus Lukman, Les Bumi. Kowe ora ngerti pimpinane. Les Bumi, Ora ngerti. Les Karbit kowe. Las iku las. Wong kok Les iso. bumi apa, Mas? Les Bumi ki lembaga seni budaya muslimin Indonesia di bawah Nahdlatul Ulama Gak NU. Ra mudeng kowe. Wong agamamu reyok. Kowe kok kenya agamaku kowe? Lah Omahmu Ngawi kok sombong. Lah Mas omahku Ngawi, omahmu ndi? Tuban, Mas, Bumi Wali. Tuban. Bumi Wali. Percaya aku Tuban ki Bumi Wali. Kowe ngerti Masjid Agung? Masjid Agung Tuban karep Iya. alun-alun. Tambire aku, Mas. Ojo macem-macem kowe. Apane kuwi apane? Masjid Agung Tuban iki lho. Tambire aku. Tambiri sing piye? Lah ngono jare cah pondok. Sing ngurusi masjid iki lho. Kae jenenge takmir. Takmir tambir. Takmir. Ya kowe lah dhek tambir. Lah nuwun sewu lho Mas. Pripun, Mas Mas Akbar. Akbar. Wong dadi santri ki kowe ki gak duwe potongan belas kowe kuwi. Lah Mas Akbar karo Mas Badar dadi dalang kan hebat. Gawe blangkon, beskapan, jarian, identitas seorang dalang. Demes. Sinden, gelungan, kebaya, jarian, ketok gandes, ketok luas, ketok demes sebagai seorang sinden utawa waranggono. Lah kowe santri lho, ciri khasmu apa? Identitasmu apa? Aja ngenyek, Mas. Nyuwun sewu Mas Akbar, Mas. Piye? Badar. Apa? Ambek aku koyo ngene iki, ben wong ngertine aku santri. Tak kei identitas, Mas. Identitasnya? Dodo kuwi tak tato masjid. Edan. Beserta imam. Saking fanatike Mas Yudo. Fanatik. Ya Allah, ya Allah. Masjid. Beserta imam, makmun dan jamaahnya tak tato kabeh ning kene. Komplit Dane wong retep. Masa ya masjid tok? Piye to weteng? Lho, tak tato beduk. Santri, Mas. Wetengmu mbok tato Beduk. apa ya iso muni? Yo iso to. Lah tabuhe. Lah iki ngisore. Masuk. Tabuh ditato mereka kok takone. Tabuh mbutel kok. Mulane kenapa kok Tuban kuwi diarani Bumi Wali? Kuwi wis pas. Kok iso? Mergo Tuban kuwi plat nomere kuwi S. Plat nomor Tuban S kok iso S? Mergo ning kono iku ana makame Sunan.
Mulane plat nomere S Sunan Bonang dimakamno ning kono. Iya. Sunandar, Sunandir, Sunanto. alah iki lho apa kok iso. Sunan. Nek Tuban Plate S sebab ning kono ana makame Sunan. lah Surabaya kok L Mergo ning kono ku cedhak laut. Tanjung Perak tepi laut manggone ning Surabaya. mulane plat nomere L. lah Nganjuk kok AG Mergo ning kono ada guyangan. Ngono lho. Jadi nek ora ana guyangan gak mungkin plate AG. oh dadi AG kuwi saka tembung Ada guyangan. lah Jakarta kok B Mergo ning kono daerah banjir. Oh iya. sering banjir mulane ngarep dikei B lah saiki Ponorogo kok AE Oh, lah kono kan daerah Warok, Mas. Reok. lah Riau kok AE Lho, reok nek senggak iku piye? piye AE. Ora tau kok BC Ora tahu ya. oh iya Sejarah kuwi ngono mulane sampean dadi wong Islam ku nyuwun sewu agamane sampean apa? Loh Islam, Dek. Islam Mas Badar, Islam. Mas jenenge wis Badarudin iya Islam to kok Badar ora Badaruddin. mboten Badarudin nggih Ora ku. Mas Yudo. agamamu Muhammad Yudo Ali bin Sokep Oh. lho Sokep aku jenengku Mas Yudo iki les Bumi Ngawi. Les Bumi. Aku les Bumi Ngawi jelas Iya. Islam. Islam aku ning omah celuanku Pak Sokep ngono kok iya tok kowe iki Piye? Kok nekoni Islam apa? Piye? dagelan lo jenenge kep sokep. Ora apa. Dagelan lo jenenge sokep kok. maksudnya nek pas ning ngisor panggung Agamane apa, Mas? Islam Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pangapura dan Maha segala maha. Ya. Percaya bahwa Gusti Allah iku ana ya. Ya percaya toh? Saiki- Iman, orang beriman harus percaya. Ana aku tak takon. Oke, Sitok wae pertanyaanku. siap. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ya Allah. Ya Allah, ngene iki lho. Nguyai segoro nglabur langit Sing tanpa pokok para kiai. Para kiai sing para rawuh. kiai alim ulama para Alim santri. ulama. Pertanyaanmu cetek. Cetek pertanyaanmu. Tek. Kok iso cetek aku meng takon kok. Jawaban dhisik Mas Yudo. Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah, Percaya ana Gusti Allah? percaya ta wong beriman kok. Tak takoni. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ngece. Deder ilmuku. Les Bumi Ngawi. Les Dik. bumi terima mbok padane Gusti Allah manggone nanti qalbu mukmin baitullah. Heeh. Di dalam hati yang suci di situ tempatnya Allah. Ati kang resik, ati kang suci, atine wong mukmin kuwi panggonane Gusti Allah. Bungokno. Gelo aku. Pucat jelas bener Nggih, harga diriku jatuh nek ate gak iso jawab. Sokep nek ngomong. Sampai cuwi pasti mari coba. Piye bener apa ora? Bener ora qalbu mukmin baitullah. Manggone ning Ning ati kang suci, ati kang resik. dadi Gusti Allah manggone ning Papan dununge Gusti Allah ning ati kang resik. ning gone ati. Iya, Saiki ana peso, dodomu tak bleh jret. Ketok atimu. Ning kono ana Gusti Allah ora? Durung karuan. Oh iya. Oh, aku ngerti jawabane. Ngerti. napa Mas? Pertanyaannya apa mau? Gusti Allah manggone ning ndi? Ana dalil liyane. Ar-Rahman ala arsis tawa. Gusti Allah ki ning langit sapitu. Lah, Sidratul Muntaha. Lah, Langit sapitu. langit sapitu. Kemeruh sampean. Loh, iki dalil. Sampeyan kok ngerti kok ngomong langit sapitu? Quran sunnah. Lah betul. Seto sampean sap siji rong tau rono kok ngomong sapitu. Wong ning sap siji rong tau lho. Sik, aja ngate kalah, Mas. Heeh. Gusti Allah ki manggone cedhak karo urat nadi. Nah, Kuwi iki lho, bener. Gusti Allah, rungokno kupingmu. B, telek bebek. Kowe menjatuhkan harga diri kowe. Sik, Gusti Allah panggone ning Dekat dengan urat nadi. saiki ngomong urat nadimu kena peso jret. Dadi Gusti Allah melok mati lho. Ilmumu gak mencantumkan identitasmu kip, sokip. Sik. Udah kalah. Sampeyan iso gelar. Kudu iso gulung, Iso buka kudu iso nutup. kediri kutane. Sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu. Keluwane Nek menungso entute. omongane. Ngomong karo kentut. Saiki ada pertanyaan Pasti ada jawaban. tidak menyinggung Perasaan orang lain. siap Gusti Allah manggone ning ndi. Iki mumpung di live streaming. Jadi ini bukan penistaan agama, orang lecehno agama. Betul, Jawaban, Iki jawaban. ilmu tambahan gawe santri-santri sing Iki anyar tapi anyar. masuk logika ya. Masa logika. Piye, Boten piye, pelecehan. Dalil nakli dan naklinya mencukupi ya. Betul. Iya, Iki iya. aku lagi ngerti saka maratuwaku. Ya ampun maratuamu. Lak ngomong iki kowe. Nek Gusti Allah manggone ning ndi ku
diomongi maratuwaku. Maratuwa nggo literasi lho. Ngerti pengen ngerti ora? Ning Gusti ndi? Allah manggone ning ndi? Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Lho ya ampun ya ampun. Ngene iki jenenge kan mengada-ada Mas. Piye kowe? Mengada-ada. Gusti Allah manggone ning dhuwur lemari. Ngono Iso ki lho. Kok iso jelas tidak nyambung Mas TB. Ya lho Mas, wingi maratuwa kuwi arep budal kenduren bancaan slametan. Heeh. Kuwi kan nggawe busana koko. Heh. Goleki kopiah ora eneng. Heh. Digoleki ning nggone kamar tidur. Wah, ora eneng. Ruang tamu. Ruang tamu Ora ora eneng. eneng. Ning pawon Ora eneng. Ora eneng. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Kuwi lho Mas. Sik to. Wong nek salate Ya, kok madhep angel iki. lemari mulane. Iki penjelasane angel lho ki dicernasik balenono to. Baleni, Gusti Allah- baleni. Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Kuwi jarene sapa? Maratuwaku Kok iso? wingi maratuwaku kan arep budal slametan. Kendurenan. Kenduren kan gawe busana muslim. Heeh. Goleki kopiah ra eneng, songkoke ra eneng. Heeh. Bareng digoleki ning nggone kamar tidur. Ora eneng. Ora eneng. Pawon Ora eneng. Ruang tamu Ora eneng. Kan bingung. Bingung. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Lah aku krungu. Dadi Gusti Allah kuwi manggone ning dhuwur lemari. Mas Yudo iki jare sing Ora jane tukang son Iya. nek kabel lecet ora ya? Bagi apa? Kowe nyetrum cangkemmu lho. Wong kok mak aduh Gusti yo ampun nuwun ngapura Gusti. Ya Allah. Ngene lho Mas tak jelasne. Maksude maratuwamu iki kok ora Gusti Allah medingkring ning dhuwur lemari ngono ora. Maksude Gus anu ki maksude kopiahe ki lho sing ning dhuwur lemari karepe maratuwanem. Ya ampun ya ampun. Jelasno Mas. Maratuwaku iku ora ngomong ya kopiah tibane manggone kene. Ora ngomong ngono. Ngomongnya ya Allah tibane manggone ning kene. Kuwi lho diomongi kok. Dadi ora muni ya kopiah ora maratuwamu jek urip. Yo isih. Tulung idonono ya nek urip. Ya aja lho. Kanya apa? Lah nek tak idoni engko nek wangi mutung ora gelem goleki Gusti Allah manggone ning ndi. Lah ku ora ngerti. Oh cengengesan. Wong bedhekan ki mbaya sing logika. Wong iki para kawula muda, para nom-noman akademisi, ilmunya hebat. Kok bedhekan Iki kuliah kabeh lho Mas Yudo. kuliah. Lah kira sing gendar iki. Iki kuliah ki semester 20. Wah, kowe. Semester 20 ini ning gone kampus ya apa? Semester Arep dadi TU. Masih kaya tuku kain ner mae. Aku kurang sopan piye saiki Mas? Lagi mlebu ngucapne sing kayak gawe sepuh-sepuh wilujeng dalu. Sing gawe nom-noman selamat pagi. Jal saiki kowe ngucapno gawe ketua les bumi Nganggo apa? basa Arab. Lah aku yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya iso ngaji berang. Lho ngaji aku bahasa Arab ku Lah iki lho. katam. Arab ya aku Dagelan pondok lho, dagelan pondok. Aku Sirahe basa Arabe apa? Raksun. Nah. Nguakno kupingmu. Raksun. Mripat. Ainun. Lah kuwi lho. Kan yo iso lho. Iso Iso toh. pondok kok. Saiki nek selamat Tafadol. Nah, Silahkan. Silahkan. Tafadol. toyib baik. Toyib, bagus, Bagus. baik. Toyib. Innallaha Syukron. ma'asabirin, innallaha ma'asabirin. Innallaha ma'asabirin. Kuwi Wong sabar kasih Gusti Allah. Syukron, terima kasih. Terima kasih. Syukron iku adalang to. Hei. Bahasa Arabe syukron kuwi terima kasih. Terima kasih. Lah ya mau nek sirah apa? Raksun. Mripat. Ainun. Selamat pagi. Oh, gak eruh aku. Gue ngeruh aku nek selamat pagi dereng ngertas Oke, kok. oke. Selamat pagi. Oh lho kok afadol. Yo kan Mas Yudo pas pelajaran kuwi gak Pas angkat, gak pas selamat pagi wi aku pas julang kuwi aku keturon. Nah, Dadi rapal. Wah, padule ra iso ngomong gawe keturon. Nek kepala Roksun, mata. ainun, Lah nek selamat pagi ba'da subuh. selamat pagi Ba'da ora kok ba'da subuh keliru, tapi Iya. ba'da subuh. nek selamat pagi. Selamat Nek pagi. selamat siang. Ba'da duhur. Selamat malam aku roh berarti. Apa? Bakdo Isa. Pengengesan bok bakdo Afadol Syukron karo apa Mubarok. kok sing diapal Mubarok. Bangsane. Wong bedhekane sing ilmiah. Lho, kowe kok kejap-jap ilmiah. Lah ke masamu ke apa pinter ngono piye? Lho, Mas yang ini lho, Mas Badar iki S1. S2 Mas. S2 Dek. S2 kula S1. Mas Akbar S1, Mas Badar S2. Aku elek-elek ya S1. Ora kok wong pinter iku bukan didasarkan oleh gelar. Ya. Lah tapi oleh IQ.
Memang AQ nek gak salah sak gelas 500. Kuwi AQ tolololelelot AQ kuwi lho. Aqua iku ya. Akiyu iku sing kuwi lho. Melok grup pangunci lho. Apa kuwi? Paguyuban ngunjuk Akiyu lho. Piye bedaan apa jajal? Kewan, ngerti kewan? Ya roh to aku. Kewan itu termasuk ilmu biologi. Kewan apa sing buntute 5? Ora enek iki ngawur pertanyaane. Pertanyaane gak masuk akal. Gak logika iki. Gak logika. Mubengo jagat ora enek. Jagat tepung gelang masya to dibelah dadi 5. Ora enek kewan kok buntute 5. Kuwi ora enek. Paling loro. Buntut ya siji, loro. Kakek ngomong S1, S2. Lho, akademis wong ora enek buntut 5. Ora nalar kuwi ora. Ora nalar we. Paling loro. Loro cabang. Heeh. Ngene ya tole. Alah karo Badar. Sinau dhisik. Sadurunge mungsuh bapa. Bapa apa? Bapa. Bar gowo. Kuwi tulung ilmiahnya, Mas. Kewan buntute 5 kuwi ana. Ora enek, Mas. Ana. Ora enek. Ana. Kewan buntute 5 apa? Wedhus. Lah kok iso wedhus lho? Wedhus iki nomere pira? 35. Kepalane 3 buntute 5. Lah, wis. S1 itu bukan jaminan lho. Bener, TB bener. Iki jenenge pekat penyakit masyarakat Mas Yudo. Wis salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agama. Kewan buntute 5 mah apa? Wedhus. Kok iso? Wedhus nomor togele pira? 35. Kepalane 3 buntute 5. Oh iya bener masuk akal. Ngepul kok Mbak Lawan to, Mas. Dan S2 R1 ya apa? Nek apa 35? Wedhus. Nek 32. Ula. 23 kethek. 02 Bekecot. 21. Uyangan. Hafal. 47. Banci to, Mas. Kowe kok hafal? Apal aku biyen bandar kok kaya to. Pak polisi. Masa kok iso. Cengengesan kowe. Niki sing baku mengucapkan muga-muga Bu Sintia Dasi. Ya. Asmane rumah makane wae Lumintu. 3 suku kata Lumintu. Wah, luar dalam ruangannya akan selalu dijaga kenyamanannya karena rumah makan Lumintu bukan hanya mengutamakan rasa tapi juga kenyamanan. Oh iya jatuh. Hebat. Lu lagi luar dalam itu nyaman. Iya. Tempatnya apik. Min. Minta apa saja akan selalu dilayani karena Anda senang, kami pun ikut senang. Kepuasan pelanggan lebih diutamakan. Betul, karena Lumintu mengatasi masalah tanpa masalah. Gadean. Pegadaian. Min terakhir Tu kuwi turahan. Wow. Turahane Bati insya Allah barokah gawe nanggap wayang karo dagelan minangka wujud syukure Bu Sintia Jesi. Edan. Bagaimanapun kita tidak akan bisa lepas dari peran Bu Sintia Jesi. Ya. Dari mana kita berasal pasti akan kembali ke asalnya. Aku ini adalah seorang gembala sapi. Jelas. Gawe-gawe nek. Golek-golek. Lumintu saka Badar kowe. Dalange kan ya dikatutne. Akbar ki akhlake sabar lho. Akhlake sabar. Wah, kuwi lho rungokno. Ora kaya kowe kuwi. Ngene iki belajar sinau to. Sinau apa? Segala macam matematika, bahasa Inggris apapun ya kowe kudu iso to. Muda-muda semangatnya akademisi. Itu loh. Coba to blangkone ben ketok gundul. Kowe suwangmu kan mau. Wong sing dienteni gundulmu kuwi lho. Kuwi lho. Dan gilap. Wah, otakmu iki kaya cemerlang ngono lho kayane. Cemerlang. Otakmu lho. Kuwi jare diduduk iso muni to. Kuwi apa diduduk iso muni apa disumet iso mekan? Disumet nggih mekan diduduk nggih muni niki mboten mesti ya. Wis ora sakti aku. Iya aku sakti. Wong cengengesan rumangsamu iki sowan paweh panglipur kanggo Bapak Ibu para sing mirsani lumantar YouTube. Betul. Saya ora lali mengucapkan selamat tahun baru 2022. Selamat tinggal tahun baru 2021. Doanya
Doanya ya semoga di tahun baru ini kita semuanya mempunyai barang-barang yang baru. Contohnya Kalender. oh iya Oh iya kuwi wis mesti. Iya. Kalender kuwi wis mesti kok barang baru apa ngono lho. Yang kedua, Muga-muga soben tahun baru iki iso nganyari, Mas. nganyari apa? Pajak kendaraan. Oh, anu orang bijak. Orang bijak Orang taat bijak, pajak. taat Oh iya, pajak. sing nomor 3. Muga-muga iso kabeh sing rawuh ning kene iso ndang duwe omah kabeh. Amin. Omahe anyar. Amin. Kaya kula, Weh. omahku anyar. iya to Mas Yudo Oh nggih, Wah, omahe tenane. anyar niki. Sampean ngertos lawange diukir niki. Masya Allah gur sadagelan lawange Dagelan lawange Masya diukir Allah. gebyok mbok ukir ya kae. Sing ngomong sapa? Lah kae, Tau wapuk pisan. kae gak mbok ukir. Dipangan rayap goblok. Tapi saiki omahku wis apik. Lah wingi kula kan bingung. piye Mas Aku kan bangun omah rego 100 juta, Mas. Iya. Lah aku kan pengen omahku madyanto regane 100 juta. Tapi Iya, disawang kan? ketok elit. Ketok elit ben Ketok omah mewah. Heeh, ben padha karo disawang omah rego 102 juta. Lah, aku kan bingung carane piye iki. Asek gorong yuto ya kok ya. Sik ta. Omahmu rego pira? 100 juta. Lah terus karepmu ben Aku ketok ben pengen mewah. apik mewah. Nek disawang kaya omah mewah kaya rego 102 juta. Lah, ku carane piye? Omahmu bongen terus dicet. Kok nesu lho. Ora nesune ngono kok. Ya ora sombong Mas wingi tahun 2020. Mbok dene Bang angsal penghargaan. penghargaan apa Mas Yudo Selamat. nggih Saking Bapak Presiden ya Mas kan ora Nggih. salah. Masya Allah insinyur Bapak Haji Joko Widodo Nggih, Ibu Penghargaan apa? Ibu Kofifah mawon. Lewat Menteri Kesehatan. Badhe menerima penghargaan Mbok Dik kula niku sebagai dukun bayi teladan Republik Indonesia. Lah alah wong dukun bayi mbok pamerne lho. Kehebatannya dukun bayi itu apa? Kelebihannya Masih apa? kalah dengan dokter Modern, anak modern. bidan ilmu modern. Ilmu Kok modern. Dukun bayi milenial lho Mas kok cerita dukun bayi. Dokter bidan ini nangani wong babaran iki pira? Paling 2 utawa 3 mentok. Mulane kuwi gak entuk penghargaan beda karo Mbok Deku. Mbok demo Sekali nangani wong babaran kuwi wong selawe, wong 30 bareng iso. sedina nangani wong babaran 30. Ora trimo sedina bareng kuwi Mas. Tapi carane utawa resepe piye Mas? Warisan nenek moyang. Wah niki Lah, leluhur Mas. iki lho, piye iki? Leluhur. Perlu niki. takoni tak takoni Mbok Dek kok iso nangani wong babaran akeh iso cepet kuwi carane piye to? Heh. Gampang le. Hmm. Kayak wong babaran kayak deloken. Nek wis buka 48. Kakean. kakean buka 48 Buka 6 ngono ae lho, 48 iku sak lapangan. Sak cengel ya. apa ora masuk angin kuwi Ora masuk. Wis pokoke buka pira langsung mume. Buka 6, buka 6. Buka 6 ke delengan incengen. Heh. Terus grayang ngono. Nek wis ketok rambute jabuten Ditarik Bayi- dijabut. Bayi mesti lahir. Oh. brilian ini Ide. rumus baru Mas Betul, rumus Inovasi sepele. dalam Kita resep melahirkan. sepele tetapi menyelesaikan masalah. dibuka Hebat. roh rambutnya ditarik Tarik. Bayi lahir. oh Lah kok capa wingi kan mbok ora sombong, mulai iku nangani wong 20. Lho. Lah bareng kan aku celuk le, kowe tulung tangan sing 5. Lah kowe kan mesti marahi. Aku ki resepe ngerti. Oke siap. Ayo wong 5 sing arep babaran, melu kabeh. Mbok tangani dhewe. Tangane takon baris. Ayo, Mlebu kamar. mlebu kamar kabeh. Bleng. Lawang tak kunci. Aku malik sret. Wayahe. Wayahe apa? Wayahe babaran. Wayahe arep babaran. Aku terus, "Ha, wong wedok-wedok sing arep babaran, turu, mlumah kabeh." Plek. Aku wis mlaku karo kalem-kalem, Mas. Aku ndonga bismillahirrahmanirrahim. Rok buka. Kaya malaikat nakoni mayit. Manrok buka kaya malaikat nakoni mayit. Rok buka, roke takon buka iki lho, Mas. Tak kira lah. ngono to Roke kon buka. Roke buka Tak kira lah. nyambi malaikat. Langsung mek Plek. Aku nyedak karo. Loh, opo iki? Ora sik to. Kowe jane bojone sing babaran kok piye to? Enggak, aku ndelok ceritamu lho terharu lho. Aku iku sing kaget ora tau ngerti iki lho. Opo iki? Masalahnya kan kowe rong tau roh. Sumpah rong Barang pengalaman baru bagi kamu. tenan. Lah kok nyedak deh. Buat sewawangan. Tak sewawangi ketok. Oh, iso muencep ngono.
Mboke macam. Buke. Ayo to Mas, cepet-cepet Mas. Suwi wis ora kuat lho. Langsungnya kon pernapasan. Sik, aku sing ngene, biyen sampean kuat Bu, iki tak kei minuman larutan penyegar cap kaki 9. 3. Aku tuku 3. Oh iya beneran. Bener. Lunyu cangkeme lunyu cerdas. IQ-ne cerdas. Cerdas. Terus Tarik. Mbok ayo. Plak. Terus tok kipas. Ora apa gene AC-ne? Ora ana ujug iki omah desa tak ngene. Kipas angin. Yo tak ngene. Ben kersane mboten sumuk. Ora dirubung lah. Terus Ayo tarik nafas. tarik napas Bu, tahan Bu, tarik napas. Ora iki lho, iki tak aja sinden. Tarik napas, dudu. Tarik napas. Bu, tarik napas lho. Bu, wis ketok. Aduh, kowe tok rambutnya apa tuh? Tak kayak gini. Tak grayangi. Ya pun, iya. Bayi lahir dengan selamat. Mboke semaput. Lah kok iso? Aku keliru gue mbok. Sumpah padha kritinge rambutnya. Cengengesan iki kok iso. Ora iso mbitane rambut ora. Lepas. Iki lho kan nanti ngono kuwi. Nanti ngono kuwi. Tapi yo ora keahlian panjenengan. Ora keahlian iki Ora keahlian iki mesti ra iso. Mas. Mulane ahlimu sebagai dagelan iki sinden dimanfaatkan. Mula dagelan iki blangkone dienggo sik. Lho, Apa pantes dagelan gundul apa pantes? Blangkone dienggo. Dienggo sik. Blangkone dienggo sik. Ayo. Coba iki. Coba iki. Loh. Nah, selendro. Salendro. Niken salindri salendro. Iso slendro. Niken salindri. Oh, salindri. Maka kita salendro. Tapi Mas TB iki anu lho, resikan lho. Blangkone iso wangi ngono lho. Ngono wangi nggih. Blangkone wangi ngono lho. Nggih, blangkone wangi. Wangi. Ambune lho, aku kok keringetku koyo wangi. Wangi. Yo kuwi Mas. Wonge kan kok babalan iki wis takon aktivasi. Apa? Nyapa ndasmu? Jika minyak kapak lho. Ora kok iso. Iki manfaatne iki lho, sinden. Sing ndi kowe sing mbok pilih sing dhisik. Ambune nganti tekan kene. Ngawur aku. Wong dasar dibalsem iki piye karo. Apik lho. Ben piye ngono kuwi ben piye? Mangga anu Dek Niken. Tang, ayo. Anu kadung apa? Kelangan tresno, ninggal tresno. Apa ki? Dek ninggal katresnan Dek Niken gawe spote. Sepat. Ya monggo, Dek Aryo. Blongsongen krek anu lho. Kresek iki lho blongsongen. Ben kaya nangka. Iki nyapa to ganggu pegedar berang itu. Geder kono lho. Lah nganggo lho. Dinggo. Malah kaya bidan. Ayo Dek Niken ayo. Monggo. Ayo Dek Niken. Gone umpel-umpelan. Oke. Angin
Iki wau napa lagune? Iki nenggal katresnan. Ninggal katresnan. Sepote leh dawa berarti. Sepote sak lagu. Nyuwune niku dek nikan Ben marem ben marem ben meriah. Nggih, nggih wilujeng dalu. Dalu sayang. Nggih, Mak Cangik kalian Mbak Limbo. Wale madepe. Mak Cangik kalian Mbak Limbo. Alhamdulillah saged sowan mriki malih nggih Mas. Ya, Aku kok bingung mending sampean tumpuk kene lho. enake ning kono kabeh enake. Oh, enake. Pada lingak-linguk ngene yo. Bingung ya ngarep Oh iya, iki acaranya adalah Syukuran tahun baru. tahun baru dan juga ulang tahun restoran Lumintu. Lumintu. Yang punya adalah Tante Cynthia Jesse. Cynthia Jesse. Iya kok mesti kok Tante Jesse ya? Jane sing liyane ndi to, Mas? Lah ya sing liyane kok ndang brubul-brubul. Lah ya padahal ki dhewe ki super murah lho ya. Oh, super murah. Iya, sak ikhlase ya dhewe. Apane paket ngene iki super murah. Iya, paket ngene iki super murah. Bermurah awak dhewe dicicil ping 4 teh oleh. Loh, malah ngene iki sak ikhlase ndak apa-apa. Sak ikhlase. Tapi lek iso aja kebacut lah ngono. Umpama liyane ora gelem ya mbok Bu Cynthia Jesse seminggu pisan ngono lho Jan. Kok kan ngono? mergo pas momennya kan pas. Momennya pas. Satu syukuran, yang kedua menyambut tahun baru 2022 sekaligus merayakan kemenangan Thailand juara Piala AFF. Ngono kuwi jenenge iki ora jiwa patriotisme. NKRI-mu di mana? NKRI-mu di mana? Kamu berdiri di bumi Indonesia, minum air Indonesia, tanah yang kamu injak bumi Indonesia. Kenapa kamu begitu? Bener, walaupun aku di Indonesia, tapi setiap hari saya makan kakek Thailand, Mas. Oh iya bener. Tetapi kamu juga harus bangga sebagai warga negara Indonesia. Betul. So 4-0 karo loro podo. Iya. Iya. Niken ki ra ngerti bal-balan. Ra ngerti bal-balan. Bal-balan. Kaya iso-iso bal-balan dhewe lah. Aku lho sing pinter bal-balan ora sombong. Ora sombong. Lho, aku ki lho dadi gelandangan suwi aku. Seto. Kuwi lho sing ning ngarep bagian tengah lho. Gelandang. Lah kowe kan nek gak dadi gelandang ora tak dukung kok nguri. Dadi apa? Gedabek. Back. Bek. Oh, gedap. Mas aku dadi back. Nek gak enek sing jaga gawang, aku sebagai klaper. Kiper. Lah iya karo nggawa klaper ngene. Tapi kan aku olahragane liya nek aku. Napa Mas? Babat seminton. Lah sampean iso. Apa badminton? Badminton. Lah sampean iso dadi badminton, nek ora tak dukung kan aku apa iso semangat. Apa wis dadi apa? Cheerleader. Udah cheerleader. Aku babasket. Gitu. Babasket. Babasket. Iya, babasket iki dadi bale, apik iki bal. Apik banget ketok ya. Iki bal apa bakso beranak? Dek Niken, Oh nggih, pripun Mas? doanya di tahun baru napa? Oh iya Doanya doanya apa, nggih. Ken? Niki terima kasih untuk Tante Jessi yang baik hati, yang cantik sekali. Semoga di tahun 2022 tambah baik hatinya. Amin. Terus baik rezekinya. Lancar rezekine. Heeh. Amin. Baik akhlaknya, pokoknya baik sembarangnya. Amin. Iki ya lho, rabbal iki lho, alamin. Dik kene sing yuswane isih timur masih muda, dongane apik. Apik. Apik kok logis ya to. Tuwek ndonga ora pecus. Wah, Gak nalar. Dek ini kan kelas berapa sekarang? Aku kelas 1 SMP. Hebat, kelas 1 SMP pinter nyinden. Anakmu kelas 6 SD meteng. Oh, ora iso ta Mas kok meteng. Banyuran lawas. Lah nyapa iso? Lah terus. lah piye? Kok iso? Ala aku ora meteng kok. Lah nyapa? Wis nglairke kan. Amin. Oh iya Om Yuda, Om Ya, Yuda Bi. tadi kesini jam berapa? Saya jam 9 sudah Oh, jam sampai 9 sini. udah sampai sini Sudah ya sampai tadi sini. ya. Iya Udah dong. makan? Sudah. Udah makan Mas Badar? Sampun. Mas Akbar? Oh, sudah. Oh, Sudah sudah. makan. Tadi makannya enak ya. Enak Enak banget. sekali. Aku sampai imbuh peng 2 Aku loh. juga. Gimana kabarnya sampean sehat kan? Sehat dong. Sehat sekeluarga sehat? Keluarga sehat. Oh, anaknya sing aku ke sehat Sehat, toh ya. sehat. Allah, Pondok anaknya. kenal. Oh, ya Pinter. kenal. Pinter ya saiki ya. Saiki pinter Kok enggak dalan, sampean pinter bisa saiki. toh? Loh lah, anu dia Anaknya kan mondok. sekolah. Ya sekolah. Sekolah, Sekarang belajar. kelas 1 SMP ya? Kelas 1 SMA, Ding. Oh SMA
iya. Yang sama kamu itu. Koncone. Oh iya sing anakku. dulu Iya. cetan sama aku gitu. Waktu dalang itu kan. Iya memang. cetan. Iya kan kamu itu kan ke rumahku waktu itu. Iya waktu itu ya. Kamu kan juga datang sama mama ya itu. Oh iya. Sama mama. Kamu kan ae sampean iki. Apa tuh iki? Saya Nyapa? anak saya Nyapa? Anakmu nyapa? Iki lho sapa? Kowe iki lho sapa? anak saya sakit. Terus nyapa hubungane mbek aku? iki? Hubungannya apa? Kowe Hubungannya sakit-sakit. apa? Iki lho Hubungannya sapa? apa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki grupe sapa? Ah, kuwi lho. Minta Iki grup hasta berat ta ora grup pedanyangan? Nah, anakku loro. Terus apa? Oh? Minta Lor. sumbangan Gunung Semeru. Oh, cengengesan ngono kuwi. Cengengesan ngene iki Mbak, gek. aja cedak. Rasopan ngene iki. Kowe engko nek tularan ireng aja Ora. cedak-cedak. Iki no, jarine duwe lara TBC ya. Iya, Jarine memang cedak TB. cedang. TB itu kepanjangannya TBC ya bener ha. Bener, bener. Bener ha. Bener, Pak. Ngene iki wis elek barang ngene iki ya sudah rungon lho cah iki. Kowe nek cedak karo TB, kowe kaya bulan dirembeti tekek. Makane adoh-adoh ya. Lah aku mau rabi karo iki nek duwe anak. Kaya apa? Kula weling. Kaya ula weling kok bangga lho kok iso. Lah ya, ngene iki lho gek bocah ngene iki njajal lek ditakoni ngene iki apa ya krungu lho cah Apa krungu? budek lho Apa ngene krungu? iki. Cah nah. budek kuwi, Apa? cah budek. Ngene iki ya sudah rungon paling ngene iki. Darungan kupenge nek nyilih iki. Jajal Mas Yuda. Ya. Tadi kesini tadi lek wis maem yo. Sampun. Udah yo. Sampun maem. Terus tadi make upnya jam berapa? Make upnya saya jam 9:30. Jam 9:30 ya. Aku jam 4. Nah ngene iki lek sampean krungu. Krungu. Wong tengah. Aku yo bablas sering THR kok. THT. Ya ya cedek THR. Iya. Apa itu? Hah? Tuh ya ta. Lho, iya ta. Ndak Mesti krungu. ta. Gak Mesti krungu ta kowe jebule. iki. Ndak krungu Mesti. budek. Budek kowe iki. Kabar. Mas sampean jenengan mau sampun dahar. oh sampun, sampun. Sampun Ayo. Enak. Dua kali saya tadi. Oh, Mas Badar enak yo Sudah, ngopi yo. enak. Tekono iki sing budek. Pon ngopi yo. Heeh. Nggih. Harus ta. Apa? iya Ora toh. krungu. Ora krungu. Ora krungu, cetok ora Ora krungu. klopo. Ora krungu iki berarti gak tau ndelok Bagas karo Pak Yatmin kowe. Ora tau krungu kowe, mesti Ora tau ndelok. Ora tau kowe, ora tau ndelok kowe. Wah. Kowe ngomong apa? Ora kowe ngomong apa? Ngomong apa? Ora tau ndelok Bagas Gendong karo Pak Yatmin kowe. Sik. Lucu. Kuwi lucu. ABC bles. Blas. Mas Akbar. Piye? Tak elingno yo. Heeh. Pisan iki wae. Heeh. Sampai kowe ngejak iku tak dadung tenan kowe. Kok iso padha dong? Kowe tawar Pokoke didadung kayak wong ngomong ngono to. tenan. Hah? Pokoke kayak ngomong ngono. Sampai kowe ngejak kuwi, tak gawekno dadung kowe. Wong cengengesan Udah lah kok ameng-ameng nyawa. Kok cengengesan. Ora yo. Ane kon. Lagi Jangan Wilangan. ya. Lha ya sing pilih kasih ki ya sapa? Wong aku ya takone bener wong Astabrata ngene iki apa nyeluke dalange bagus, sindene yo ayu, pengrawite ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng. Bintang lemu Sing ngene gendar iki yo iki. ayu. Bintang desa iki ganteng iki. Bintang tamu. Bintang apa? Saiki tok ketok elek. Heeh. Dhisik iki gua. Wah, yo ngentek-enteki. Ganteng. Iki kan mergo raine dicet, dadi ketok elek. Lah terus ngene iki ge rombongane sapa? Kowe kok ngenyek kowe. Weh, rumangsamu kowe kok nyepelekno kowe. Kowe ngenyek kowe. Lehmu nyawa kok mbok. Piye? Tak sawang kok kiwot ngene ngarep. Ora ono sing Kurang suwi lehmu mantengi kurang suwi. Ngono kuwi ditamatne dengan Tamatne jelek. to. Tamatne. Jelidetno. Mripatmu ki dijelidetno. Kurang maju, terus kurang tamat. Rada maju. Sing gendar kuwi penggantenge wong sak kecamatan. Lah dalah apa menelek sila berdemek kuwi lho. Lho. Berdemek. Piye? Yo ya. Wek sawang piye? Apa? bener. Pancen tak sawang sedih lho, kuwi pancen gak ketok. Bareng tak tamatne suwi. Ya ampun, kudu mutah. Hei! Ngawur. Cengengesan. Jaluk ngapura. Jaluk ngapura kuwi ngono wong tuwek Wong sepuh bareng njur tak dongane wong tuwek ki ngono malati. Takane karo aku mau direnge. Ngeten iki lho Mas. Ayo. Kowe iki cah enom, kowe iki paling tidak hormat
bekti sungkem karo wong tuwa. Mergake eneke kowe iki mergo saka wong tuwa. Wong tuwa bapak ibumu kae wis tau nyenengne kowe, tapi kowe iki rong karuan tau nyenengne pak mbokmu. Nah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kowe bekti kok kowe. Rumus kuwi. Rumus. Mas ngene lho, sampean sing mbak omong ngono iku apa ora kleru? Kok iso ora Kok kleru? iso? Justru bapak karo mbokku iki rong tau nyenengke aku. Ning aku wis tau nyenengke pak karo Oh, mbok. kualat. Kualat. Kualat karo wong Pak tuwa. mbokku lho nyambut gawe Dosa. rino wengi direwangi adus keringet golekne kowe. Anak durhaka. Kowe ben seneng. Durhaka. Kok iso pak mbokmu ora tau nyenengne kowe lho. Tenan. Mbok karo pakku iki lho, iku rong tau nyenengke aku. Durung Kok iso karo ya? nyenengke aku. Ning nek aku wis tau nyenengke pakku. Kowe apa wis tau nyenengne pak mbokmu? Wis to. Kapan? Lepas gawe. Gawe sapa? Gawe aku. Mosok ora seneng, mosok nangis. Pakmu piye? Pakmu piye? Sampeyan seneng ora? Kok iso cengengesan iki lho. Anu nyuwun anu apa slendro. Wah, jajal ya. Slendro apa pelok? Slendro apa pelok? Gak apik slentem ae to rada iso nyuara wedok. Piye ki? Gak kese to kok semengi kok disebut kabeh. Kowe ora komplit. Piye karepe nganu to? Arek bawa kaya nek slendro. Alah. Slendro. Nek gak slendro ya mleyot. Apa? Lho tenan to. Natyan wujute mung peksi. Peksi apa? Manuk. Tak kira kucing. Nyolong pethek. Jalmo limpat seprapat tamat batok bolu isindut. Dirilusi jalmo tan kena kinira. Tan kena kinira. Ketoke rupane kaya ngene lah kok suarane ya ampun. Ora sabalep, ora sabalem. Nyekseni. Aku nek balem malah elek swaraku. Kula nyekseni piyambak. Pripun? Suarane sae. Nggih, Mara tuane disuarane entek setruk kok. Kae tak bisuwi goblok kaya. Ora tak suarani. Dunen-uneni ya. Agawe runti ing kali. Apik suarane karo Yo digandrung ngalah karo laki iki ketoprak lah aku to. digandrung ambek. Cara ketoprak ya sing gagah to Ya sing Allah, digandrung ambek wong elek ya laki iki lah aku. Suwan lho Mas, wong ganteng-ganteng enek sing gandrung aku. Wis. Kok iso wis Kok wis ki lho? Neot kaya toprak-toprak kae lho. Ora aku Mbak Tuti iki dikaplok kene iku lho. Ngerti ora kowe iku? Mboten sah sampean tindingi. Aja ditindingi aku gender. Nuwun sewu tindinganipun saking drum monggo. Dram. tabun. Lah, Sakmono kuwi. Laras ketoke meneng tapi laras. Laras. Sampean ngene. Sampeyan ngene aku mlampek pelok ngene. Iki laras. Ngono, Pak. Kok nyambut gawe ne. Sampeyan seneng aku siksa ndur panggung. Pare dudu janganan. Iki nyambut gawe dolan. Roti-roti. Klemben-klemben. Saiki. Biyen. Tinggine munggah ben. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Timun sigarane. Ayo ndeng disabun kagungane. Apa? Sing sabun ya apa? Rumangsamu kowe. Mangsamu. Kaya iso-iso gender dhewe. Kaya iso gender kowe. Paling kondangmu siarane apa? Alah, siarno apa kowe? Siarno TV. TV lokal. Siarno radio. Radio bosok kowe. Aku ki lho. Ah, wis lho. Siarno masjid. Mas, Apa? cara masjid wong mati lho. Lah wong mati kan ya ora apa-apa to. Wong iso siji pesti loro jodoh telu wahyu. Derajat pangkat jodoh rezeki pati lan nomor ku ono asal. Nomere ora. Nomor ku menungso ra sing ngerti. Oh iya, mulane Gusti Allah. kowe iki ora tau nglayat, ora tau ngrungokne mudin nek wayah nyiarne kok. Nyapa? Wong nek jenenge MC kematian mudin itu wong sing paling pahalane akeh lho teng desa nggih to. Nggih. Ngrumat wong kematian. mati, berangkatne wong mati, ngubur wong mati itu seorang Lah ya mudin. mek gawean tok ora usah omong gak wis to. Nah mudin iki lho, mudin nek nyiarno piye? Piye? Yung gini paling tidak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndak iki Inna mudin. lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah. Sampun kapundhut sowan wonten ngersanipun Gusti Kang Maha Kawasa, panjenenganipun Bapak Suto, mugi arwahipun katampi sedaya ngamal ibadahipun lan ugi diapura sedaya Wis Mbah Din, Mugi mancing Din, wis Din. diapura Din. Kowe Mancing- ngomong sing ngrungokne ngantuk. Lah terus. Mudin ana ngomong kalem koyo ngono. Lah kudune piye? Lah
Moden ki ngono Moden kuwi lho. kuwi ngono. Semua ngono kuwi. Heeh. Berduka kok ya koyo. Berduka ora kaya modin genku. Piye? Lah kok iso? Sudah di modin nih bekas MC dangdut MC orkes. Bekas MC dangdut, MC orkes. nek nyiarne Orangnya yo innalillahi wa ora kok ngono. Iya. Terus MC dangdut kok nyari ngono iku yo ora. Iya. MC dangdut, MC orkes pensiun dadi modin. Sing mati jenenge sapa? Pak Suto upamane. Nyaro kok innalillahi. Yo Mas. Yo yo. Lah terus Iya piye? iya iya. Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Sek. Bapak Ibu semuanya kita di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Aduh, iki modin dit yo. Bapak Ibu semuanya takziah yang hadir di sini. Yuk kita sambut mayat yang satu ini. Mempunyai rambut keriting, kulit yang sangat putih dan hidung yang sangat mancung. Mayat ini saya apa saya? Saya apa saya? Yuk kita berangkat diringi oleh New Palapa. Apa enak mayit nyupal apa terus sing layat piye? Sing layat terus gini. Modene koclok. Cengengesan. Ayo terus no bawane. Kodi mau. Tekan ndi? Kata-katane lho. Nah, Alus. oke. Manis meraati. Bareng Mulia, mulia. Meng jare kon meneng. kowe kuwi. Kok ae kowe mulia. Wis. Lho kok wis lho. Wes lho. Piye? Karo dirayu to yayi garwanipun Kakang. Ya, iku nek cara orang Ketoprak. kita menyesuaikan umur. Oh milenial. Niken, Dalam cintaku padamu aku ibaratkan seperti garam di laut dan asam di lambung. Asam di gunung. Garam di laut, asam di gunung, asam di lambung. Ya malah Asam penyakit. lambung iku yo ono kok. Ora Ora ono enak. asam gunung. Tak duduk. Oke. Mati. Ini lho. Oh, drama Ya asli. drama asli. Sae oprake sae niki Ah, bocah apik, kita. Ayo kedoprake niki. Oh iya toh, actionnya apik. Actionnya. Ayo Ken dadi bojone Ken. Tok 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 tok. Dan kaya siswa. Siswa, siswa pulang pagi. Sedih. Wah, iki. Actionnya kok apik. Apik men. Semu. Semumpel. Tuk tuk. Tuduk. Tuduk. Tuduk tuk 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 tuk. Monggo katuran ganggu kalian. Mbok menawi ingkang garwa kathah. Tok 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 tok. Tok tok tok. Katuran ganggu kalian. Mbok bilih badhe pat. Tutuk. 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 Tutuk tuk tuk tuk. Iki lho ketok ya arek ngomong iki, ketok ya arek ngomong ketok. Oh nangis. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Se. Muni tok nek hak tonyo cangkemmu engko. Muni aneh. Toprak sewengi tak tuk. Ndak ngomong apa lah, suwedek blosor engko. Lah aku sering ngaku ngethuk. Ngomong apa kiai garwanipun Kakang wong manut. Lah. Ketok cakrak ngono lho, ketok cakrak. Wes suwe nggonku Tutuk. Tutuk. Kang
Kowe tau ndelok ketoprak ora? Tau ndelok ketoprak ora? Nganjuk gunung budaya lho. Nganjuk nggon budaya lho, Mas. Iki ngono Sekarta Jias murah bangun. Gandrung kok dikeki dong tutu gendak dong lho. Kuwi Sing halus. Iki ketoprak percontohan lho, iki tolok ukur lho, Mas. Tolok ukur Jawa Aja Timur. ngisi-ngisi Jawa lho, Timur. Mas. Potonganmu kaya kendang bem. Wah. Ono ne lho, Bre. Ben Mas wedi. murah bangun karena Kene, Mas Dewi kita pancen ngremehne kita ya. jajal. Remeh. Ayo remehne. Mas moro bangun dadi tong tundu gentak. ora kita koyo sidok aku ya. Koyo sidok aku lagi. Sidak apa? Itu lho, pala monata iki lho. Sing rambutnya gondrong kriwel lho. Sadek sidok. Sidok. Aduh, sadek ya sidok. Mare kancane bingung. Bingung tenan. Sopo iki? Aku mikir kadung telung bengi telung rino. Sadek sidok. Ayo kan, Oh, nangis. Panesan nyutruk kok suwi. lek ku genahne suwi. Gange suwi gange. Kowe kira muni monata aku gak ro tenan. Nek ora muni Ora kaya ngono sing tak karepke. Halus manis meraati. Buka sini, bos. Piye to kok? Piye, Apik piye? to kreasi to. kreasi yo yo. Kreasi. Piye Piye ku arep ngopo kuwi? piye? Kriwikan dadi grojokan. Lho perkarane to, Be. Iki. Aja diperkarane Lah, ya. perkarane. Iki ngono wah kowe Menjatuhkan harga diriku kowe. iki ngono Lek nyambut gawe iki lho. Mbok rewangi apa, Be? tak iki Hasto Kristianto iki. Hasto Broto. Astaga. Nyambut gawe direwangi peceng dodo wutang ludira kok isa kaya ngono kowe. Rumah sare kok iso wis rasa gede jam-jaman. Lah. Alus manis merah hati. Oh, ya penak Mas Yudo ya Penak, aku penak. Penak. Terus piye? Oh, suwe. Wes suwe nggon ku ngelemo mane-mane Suara bebas. Apik. Lah. Oh, piye? Nesu, Apik to? nesu. Apik kreasi. Nesu. Kreasi. Kreasi. Itulah yang dinamakan rekreasi. Ini lho, rekreasi. Nesu kowe. Apik kuwi mau apik. Apik. Wes. Nah, kan Wes. Tapi aku kok ketoke mencium bau yang tidak enak dek kan karo Mas Yudo. enten apa to? Napa? Ketoke sing garain joget ki sener iki lho. Ah iki. Kayane Oh, iya, ketoke kayane. iki. Ketoke kuwi. Iki. Sener saiki. Garain joget sener iki. Kuwi ati. Kayane iya. Kayake yo. Coba Iki. Mas Yudo, coba Mas Yudo. Coba, ah. Mas Yudo. Oh. Ya, Jan. Saiki urung iki sensasine urung. Oh, mantap. Iki. Ah. Colno. Wah iki
bahaya iki. Ki bahaya iki, bahaya. Bahaya. Iso nyetrum. Bahaya. Iki mau ora guyon to? Ora guyon, ora guyon. Dadi iki mau ora guyon. Ora guyon ki meng awake dhewe ki meng tenanan, ora Senar guyon. sakti kuwi. Senar sakti. Iso ngerain joget. Bisa marai joget. Iya. Jajal ndang Ben. Tak cekle ngene wae. Iya iya iya. Iya iya. Ya, Tekan di. tekan ndi, Bang? Mbapelo. Kowe kok kan streaming. Malah serius. Bukan anu lho Google Kok seriuning terus. Malah seriune. catatan. Bablas ya. Wis suwe nggonku. Wis suwe nggonku ngenteni. Sarwa setan. Oh bener berarti ya. Senere berarti. Senere. Oh, senere ramune iki ora muni. Ora muni ning aku. Ora muni. Senere. Nganggo Senere. Golek isi podang jenggar. Iba bunga ing atiku. Duduk, duduk. Lho, aja Mas, kok malah muni lho. Lancang. Lancang kuwi jimat to kuwi. Jimat ya? Nek gak patah Dadi hati. kusuma Nyanding canding bisa dadi gawe nyanding bisa dadi nyanding bisa dadi tombo Iya, jan apik nek ram suarane. apik suarane iki mau lagune Podang Kuning. Oke. Podang kuning saking Pambudutan sinten? saka Saking Bu sapa mau Bu sapa sing pengirim makanan iku Oh, sapa Bu Sumiati, Bu Sumiati. Bu Sumiati. Sumiati. Karo lagu kita aturne Pak Bambang. Bambang sapa? Masa sak nganjuk gene jenenge Bambang masa. Wis sapa? Sing ngendang kuwi Bambang. Lah nggih. Ugi niki kagem Pak Juki WMC Bojonegoro. Pak Juki mriki. Nggih, Ah, Pak nyuwun Juki. lagu Podang Kuning. Nggih niku Bojonegoro niku WMC niku Pak. Nggih. Oh, nggih BMC. niki wau nggih wonten Mas Faris. Paris. Nggih. Rawuh lho Mas Faris sih. Mungkin dikene nembang. Oh iya pasti. Mangke dikene. Mangke dikon nembang ning wayangan wis bar. Nek wis bar. Oh ya aja ngono Mas. Ngancani wong usung-usung debok ya to. Mas Faris nggih, Mas Faris. Mas Faris lah kae lungguh mbek ambek Bu Wiwin. Ya kancane kendang bem. Yuk. Kok yo gak melu rene ngono Mas Faris. Ayo Dik niken Podang Kuning lagune. Oke. Nyuwun kawigatosanipun sekedap Oh, lagi apa Badhe iki? wonten pengumuman apa? Napa Mas? nyanding bisa dadi tombo. Matur suwun monggo dipunlajengaken langgamipun Podang Kuning suwanipun Ibu Sumiati kalih Pak Bambang. Kalih sapa? Bang Jowo sak kanjur langsung nonton. Ayo, monggo. Oke. Buka celuk. Mati mikir. Ah, ora. Is amaning omah wis ora ngrasan kaluyuran anggolek ising mobang meter anggonku ngideri nora krasa esok awan nganti wengi eman yen yo kleyang tak sawang amin celok ning apa kencangan tak ringkih saka katuman sarawi ngoceh dheweke ngalih bensoan tak sumun bocah ngisi
malih ibu bunga yen lakon yanding slirat ora bakal ati kakliwangan liyan yen si podang andudon hati kebranan ora Dangdut ke sing ayem ya saya kodro tasranane sonate kabut asik-asik awas iso awane kok iso aturan anggolek iseng tak sayang Upang mitarang aku Yeteri ora rasa esa apa Wangi iman yen yo yang tak sawang menjok ning apa kegancangan taringke saka kadoman sareng ngoceh Agawe pikirku Kirang tak sawang tambah matise Ibu bunga Bakal hati Andutkan hati Matur nuwun. Ikusan saya Datro Kasanane Sortika Wangge Niki pripun Mas Akbar malih nopo malih napa anu Mas Badar mau ana Apa wonten panyunan wonten pamundutan Nggih. saking Ibu Sintia Jesi Oh, harus Tante di- Jesi Ya, harus dipinangkani. Nggih, Iya. napa pamundutanipun gelo gelo gelo. gelo oh gelo Gelo. niki Judule- dibawani napa boleh boleh Langsung. karo leren karo oh karo leren iya iya Kanca-kanca kersane karo leren. Ngesana Nggih. sing meking. Gurine sing meking lho. Sing ngaran lho. lho niku sadene sangger Nggih. Loh, Niku kuwi- wong napa gapura to niku? kuwi ngono pondopone sanggar kuwi ngono ya pawang ula barang lho Apa asline tumbale Pawang sangger ya kula. kuwi asline. Mbak nuwun sewu sing bawa kersane mboten Mbak Niken. Lah sinten Lah kanca-kanca yoga no gentenan nggih. sak-pada ngono kanca-kanca Oh. yoga. Ngono, dites, dites dadi iso nyuwara apa ora. Loh. Ketae sing nyaran ki wonge gedhe suarane cuwilik ngono kene. Eneng apa? Eneng apa? Ngono. ketoke anu berarti wong Ponorogo Nah, iya. Oh iya, Wedi karo macan itu. wedi karo macan. itu juga bisa jadi Nggih. pripun sing Dites Jawa? yoga-yoga dites. oh sing dites yoga-yogane ya Nggih, mulai saka aneh sing celentem. nyelendem Ayo, apa bawa itu le. sing celentem, ya? Bawa. Slendro apa pelok iki? pelok Pelok. pelok Pelok anu ya. cakepane apa ya Sido asih ya ora apa-apa. Situasi ora apa-apa. Cakepan situasi. Yen ning Tawang ya ora apa sak saiki. Yen ning Tawang ora apa-apa. kinanti nggih mboten apa Pelok. Bang, kowe dites iki. Kuwi lho anu mixing kuwi lho engko ben iso giliran. Apa kuwi wis dasih ora apa-apa. Kok. Ayo kere. Kurang ban. Wis. oh iya sudah Ayo. Mbok. iki Yen ning pawang
tawang Kurang dhuwur, kurang. Larasmu yen ning tawang ana lintang Ape lumayan. Api. Oh, sing jaipong. Wah, Iki kecil-kecil cabai rawit loh. jaipong. Cabai rawit. Pedes Aku ya. ngenteni. Aku ngenteni ya. Cahasyu. Cahayu. Ayo. cah ayu aku ngenteni Lumayan. Gurine. Sing enong. Ah, ngenong. Sing enong. Yo, kanomik. Nino. Mudah lho itu, Mas. Nah, kancane bawa lo rasan-rasan karo sebelah. Aku ngono ya iso. Malah tahu bulat. Malah tahu Ngece sampean. Ngece kowe. Ngece TB. Sirahmu dianggap tahu bulat. Kamu kok kan iki bluluk. kowe ora trimo to nek adikmu mau tak sia-sia ora trimo to. Kok tahu bulat to. Marang mego kok tahu bulat. Ayo Dik, sing apik Dik. Ya Dik. marang mega Oh, bekas tanda. koso Elo. Api. Bekas tanda iki kancane Pak Tribuana karo gendut. Wes, gua genep sewengi iki metu kabeh. Metu kabeh. Anu sing demung. Demong, sengkok. Demung. Kali. Nah, sing ecek-ecek gak sah blas iku nek muni. Gak laras blas. Sontakon. Ya. Sontakon. Pinter ternyata Hasobroto hebat. Pinter. Pinter. Wani bra, Wani yo, kleru gak apa-apa. Kleru ora apa-apa. Penting rusak. Sing penting rusak ya to. Ngono aturan. Ayo Kleru disoting gak Mas. apa-apa Mas, penting kebayangnya dipotong. Ayo Mas, gak apa. Kleru Iya, gak Mas. apa-apa, sing penting Gak salah. apa-apa. Iya. Sontakon. Nah. sontakoni Takoni. aku diblitui Ayo takoni. Sontakon wartani reki. Kok dijujuk takoni. Sontakon tak Ya salah. pesak. Ayo bra. Ayo. Sontakon wartani reki. Kok takoni. Sontakon wartani reki. Rusak. Ayo Tang, kudu wani. Ayo, sebelah. Terus sing rambutnya dikuncir lho. Wah, lagi ngeslot terus ket mau. Sketer ngeslot kowe ket mau. Ganti anu iki. Nah, sing nyaron dulu. Nyaron dulu. Apik sarane. Lakon putih lho. Takon. Yo. Sontakon. Ayo. sontakon war taning reki Apik B, apik. Lah to. Kae ganti kae. Ayo. Kae sinaran gede. Kowe. Janji. Ya kuwi. Janji-janjiku eling ngono tok. Bur. Janji kueling. janjine Eling. Eling. Ya. Kae. Adik. Kae lho, guri dhewe. Guru dhewe. Ya, kowe. Ra iso bacok gegere. Yo. Kudu iso. Kok nek karo Kudu iso, kuwi sio. Sontakon tuku war. Ah. Sumedot. Sumedot. Nek ra iso sumedot tak sedot to. Sumedot. Sumet. Ayo. Sumadot terus. Randang sumet tak sumet dhewe lho engko. Ayo no, tang no. Sapa jenenge no to? Sapa jenenge? Alpan. Alman. Hah? Pan. Ayo pan. Ayo pan. Muni pura tak tonyo lho engko. Kelo. Digawane bagus.
Sumedot. Ayo, Be. Ben muni. Kowe gelem muni apa ora? Ora gelem muni mlebu ngene. Pocokan kok Bigson Sumedot ra. Ayo. Ayo sing apik. Suarane lah cilik bocah kuwi. Wi Mas TB. Wi isone nyanyi. Wi isone nyanyi ndut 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 si gendut. Ayo, Tang. Sumedot lah. Wah, lah kok malah kok wong adan. Apa-apa. Terus. Sing tias ingsun. Apik. Tepuk tangan. TB, ben kono neh apik wae. Kono neh. Iya. Ayo, neh, ora neh tak tonyo kowe. Tonyo. Nek Mas. Neh. Lah iso sampe bar yo. Sampai bar kudu kowe. Sampe bar. Nimas ingsun. Nimas ingsun prasopo. Nang. Ning Mas ingsun. Terus. Prasopo. Ora apa-apa. Nimas ingsun prasopo. Ndang. Ya ngono larase ya ngono. Mas ingsun marah sapa? Ndang. Ning Mas ingsun prasopo. Wah, elok tenan. Apik tenan. Apik. Ngene iki apik. Apik kuwi lho. Ruangane to. Apik. Nimas ingsun prasopo. Sineksenan. Ndang. Nimas ingsun prasopo. Nimas ingsun prasopo. Ndang. Ning Mas ingsun prasopo. Apik tenan, jos. tenan. Dalange suarane kalah. Dalange suarane kalah karo kuwi. Krungu pran jane. Piye Jelas krungu to? Krungu kok sapi lho. Apik. Apik. Daripada sampean. Apik. Kok ora arase ra pas lho. Apik tapi apik. Apik. Kuwi kan umpama lukisan kan abstrak. Abstrak. Dia duwe bakat terpendam. Malah larang kuwi. Larang terpendam regane ngono niku. kuwi. Niku termasuk bakat terpendam. Iya. Tapi ora nek tunggale sanggar ya. Dalang loro Apik. iki setujune apik. Apik, setuju. Lanjut loh, aku setuju loh. Lanjut, ini. lanjut. Saya sebagai jurinya setuju loh. Suarane ini. apik banget kuwi. Apik banget. Ora Ayo. Pak Mubarak lebih nyidamu apa to jane bis. Sineksenan bumi langit. Nang. Sineksenan bumi langit, Nang. Nang. Sineksena. Apik. Renjoh aku, apik tenan. Langit. Apik. Hebat. Tepuk tangan. Yang mulia. Luar biasa Bagliran malam hari ini. Elok. Mas Arfan hebat. Sampean punya bakat terpendam, nggih. Ha. Sampean pendam saja bakatmu ya. Apik tenan. Apik loh, ngono wi wis gelem Sing ngendang. Apik iki ya. Ayo iki. Iki ambek kuwi iki upin-ipin. Sineksenan bumi langit. Tangi sing tias. Ya. apik iki. Tangi sing tias. Alah japik kemeng japik mau. Apik mau. Boy. Elek jebule. Elek. Krungu pran jane. Elek, apik sing mau. Apik mau lho, apik Arpan lho. Cetok yo banding lo. Banding lo. Banding lo. Arpan suarane sokong. Tangi sing Aduh, gak pas suara. Ora pas. Arpan iku nek cara wiraswara niku kaya Pak Giarto, cara Abdi. Iki larase pas. Lah alah ngopo? Alah Alpan. Pan. Ayo, Pan. Tangi sing tias. Pan. Sing tias. Iya, Mas. Pan. Ayo tak bacok lho, ayo. Pan. Tangi sing tias. Ayo. Ndang. Tangi sing. Yo terus. Ndang. Tangi sing tias. Luar biasa. Ya apik. Lanjut. Apik tenan wae. Ora ngira aku suarane apik. Kuwi suarane malah luwih apik kok sing wiraswara. Wiraswara jajal. Wiraswara Wiraswara jajal. Mas Wiraswara. Tangi sing tiang. Iki nang Mas. sing ya Alah kurang. Ora pas suarane. Ora pas. Suarane ora pas. Mas. Sing kae mau. Antara Mas Budi Sutopo karo Pak Giarto. Iya, Giarto. antara kuwi ya. Nggih. Ya,
piye piye. Suarane sokong mau, gede mau suarane. Suarane kong. Suarane gede mau. Ulem. Ulem suarane. Ulem kabeh Wah, elok tenan kuwi karo cah kuwi mau. Ulem. Kong gandem tenan. Suarane apik tenan. Gandem tur ya kong. Gandem tur ya kudu bandem. Anu nyuwun sewu para Bapak Ibu pemirsa YouTube Asta Brata Diri. Nggih. Ning kula niki pun ngelu. Kula tak wangsul mawon mboten bayari mboten napa-napa. Kula tak nderek Pak Mubarak Betul Jeder mawon kok. Sabar be. Ora apa-apa sabar. Be. Inallah masubiri. Apik tapi alpane mau. Harapan sae. Liyane gak pas kabeh, liyane gak pas larase. Harapan sae mleh nek dipejahi mawon. Ki mengko dicakepane. Nih, saya gitu. Tangi sing tias Ngenteni padang rembulannya anu bacan. Segotan lho sing nonton Paranono. bacan. Mike Pak Paranono ora Iki apa-apa. ana tek mik. kuwi lho mik kuwi lho. Paranono gak apa-apa. Padha ae. Padha ae kowe. Kuwi. Nah, niki Bas jenggot naga. Mbah Jenggot. Bacan. Enggak iki kae sing Mbah Jan ki sing nyanyi kuwi lho ada Mbah Dukun. Kene Mas. Kamera. Oke, disiarkan dari Studio 1 ada Mas TB dari Studio 1 yang akan menyiarkan acara pegelaran wayang pada malam hari ini. Silakan Mas TB. Baiklah pemirsa, kami dari Studio 2 sudah bersama dengan Mbah Bajan yang mau mengakhiri laga Bowo yen ing tawa ana lintang. Oke. Mbah, saged sing luwih apik sok kuwi, Mbah. Sing welik malah. Nggih nuwun sewu mawon. Menika saged sae. Mangke kula gadah wakil inggih putu kula. Mengke bagian kula ajangan kula serampak. Mangke. Oh, nggih Mbah Jan. Nggih, mangke penutup. Bagian iki mengke kula ndang mangsul. Oke, siap. Tujuane kala wau limbuan nggih Mas Indro. Siap. Krak pun medun niku, kula lek niki Les Bumi niki. Diajak kali Gus Lukman. Jane kula mboten saged, Pak. Duka mriki panggung duka saged lan mboten. Oke. Panten tetep kula minggah. Kanggo ngibur. Menika kula wakilaken dumateng anak Den Bagus menika. Sapa Mas Yudo kuwi? Mbuh. Paris lho. Paris lho. Paris gurine lho. Ayo Riz. Kiko suwe-suwe kamerane tekan jeding. Ben wong aja kabeh. Paris lho. Paris. Kano Paris. Ayo Riz. Ayo Mas Faris ya. Endang to, Mas. Ayo. Ndang to. Ndang to kok tak nganu tak sangoni pecel. Jangan tak paringi ngono lho iki. Tak paringi. Tak paringi. Engko tak lewek. Paringi pecel. Engko tak lewek. Ayo Riz. Ayo. Ayo to, Yoris. Mas. Piye mong cakepane Haris. Pati ya? Kano Aris udah. Oke. Yo. Paris dulu. Kano Paris lho. Lah. Apaan bagah? Ajang. Cakepane teko awal, Mas. Lho iya. Ngenteni padang rembulan, ayo. Ngan. Tangis sing tias. Api Alpan diomongi. Api Alpan. Oh, lah jebul laras Alpan jane ya. Ngenteni yuk. Ngenteni padang rembulan. Oke. Lagune gelo ya Dik kan ya? Gelo mergo suarane Alpan elek gelo dadi dhek. Tak carikan teman ya berdua ya. Ya, sinten? Kalih Dik Sinta ya. Oke. Berdua. Gelo. Dik Sinta. Ben diratani. Gelo tenan aku ora suarane Alpan ya gelo tenan. Apik lho, apik. Nggih apik. Antara Mas Budi Sutopo karo Pak Yarto, Pak Giarto. Iya, Giarto. Cara Kediri ya Darmaji lah. Darmaji. Antara Budi Setopo karo Giarto, berarti cagak mic ya to. Tak kira Budi Tulungagung. Wah. Buka celok nggih, Mas. Ya. Loh, katur kagem sinten? Dik niken? Mbah Jan. Ibu Sintia Kagem Desi. Ibu Sintia Ibu Sintia Jesi nyuwun gelo nggih. Monggo.
ning ngendi nggonku goleki buat abote kepengin ketemu senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe hati cek ngelarani aku kaya sinandal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja aja kewigelati aku ora bakal Yuk. kaya ngene lelakonku pingin ngapa kok dadak ketemu yen pancen ya Mas Arya Ayo yo. Dek niken salintri. Mas Sabar, Mas Badar. Iya, siap. Nganti gono goleki buat abote kepengin ketemu senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe hati
kasih istirahat dulu. Oke, terima kasih. Horek. Untuk penutup Mas Yudo. Nggih. Penutupnya Bajan Serampat. Bajan Oke, Serampat. Bajan Serampat terus Bajan. jenengan terus TB. Oke. Bajan Olah Serampat kabisan, penutup. ya. Mriki Bajan. Monggo. Olah kabisan ku penutup limbuan Untuk ya. permintaan gending Wah, wis- dipinangkani ning Wis goro-goro. gampang ya. Ah. Monggo Mbak Jan. Yo. Ayo. Monggo Bajan. Tradurung, ayo. Wah. Asli warok nih. Pak Tartono nderek. Monggo. Wah. Asik. Yo. Oke, yo ganti Mas Yudo. Oke. Menghias angkasa aku ingin Terbang dan menari. Jauh tinggi ke tempat kebal. Oke, tepuk tangan kagem Mbah Jan. Wah. Orang ngira. Orang ngira Mbah Jan jenengan kok beksa luas. Sudah mriku. Tiang sepuh umur kula pun 7 kenalaken kula Mbah Jan. Nggih. Dukuh Katogan Desa Sendang Bumen, Wah. Kecamatan Bebek, Kabupaten Nganjuk. Nggih, Mbah Jan. Nggih, menika kagem katur dumateng kanca-kanca Les Bumi Nganjuk. Nggih. Karibun. Nggih. Nggih. Sedaya kemawon disengkuyung. Nggih. Ngantos anak niku putu Akbar Badar. Nggih. Niki tasik muda-mudi bagus. Nggih, Wah. amin. Niki Mbak. mengku Nganjuk nggih niki terkenal. Nggih, Mbak. Nggih, kula dongaaken. Amin, Mbak. Inna bulan. Nggih. Panjenengan ya Le. Nggih. Amin, Mbak. Jadi Mbah Kedua terus. Nggih. Her. Apa? Matur nuwun sampai Nggih, jumpa. matur nuwun. Oke. Niki badhe wonten di Karyadi mung di Les Bumi. Pak Karyadi, monggo Pak Karyadi. Bombok kesempatan ngene. Ah. Pergiling-giling apa? Serampat, Pak Karyadi Monggo. serampat. Mboten. Sanes. Jendeng niku. Nggih, nggih, Pak. kepala kekek weh. Kakek. Napa? Suara kekek. Sanes. Apa? Anu reok. Sanes. Ora jurang. Ora junggrang. Nggih, nggih. Ndi, ayo nduk. Anik sapa sing Sapa? Kodiri meng? Niken. Ndi, sini Ken. Ken. Monggo kali sampean Pak Karyadi. Niki. Oh, Monggo. nyawer ya. Kali sampean. Nggih, kali Nggih, jenengan nggih. Pak Karyadi. Mboten napa-napa Pak Karyadi. Silakan. Biasa mawon kancane dhewe Pak Karyadi, Pak Karyadi. Ayo. Nggih, nyuwun wonten nggih. Ya, oke. Ya, tak kasih waktu. Jange nyuwun pangapunten. Monggo. Kula tasik belajar niki dalang-dalang Siap, kabeh. siap. Niki, Sing Pak. seni gendhe Sampean kathah. sampean film Nggih. dadi napa Mbah Jan? Film dadi napa?
Sunan Kalibrantas kula Empu Mayogati. Filme nika Sunan Kalibrantas. Aktor Sunan Kalibrantas. Aktor sampeyan bae. Aktor luar biasa. Kali Gus Sukman pimpinane Budi Gus. Monggo lagune napa? Roro Jonggrang. Nggih, wis santai wayangane bare jam 8. Bare jam 8. Iki pas karyantai Pak. Nggih, aku tak pramen sak iso-iso kula. Siap. Mbok mendih wonten kalepatan kula hanggen kula jujugan dalah kegending kalih anak putu nikan mika. Kula tansah nyuwun paminten. Aku tasih belajar. Oke. Ngene Nduk ya. Pripun? Duk kalau di apa? Ngono kae. Anu. Napa, Pak? Jonggrang niku kan kula pramen. Pramen. Diringi. Roro Jonggrang. Monggo. Diringi, Mas. Oh, nggih. Sampeyan iringi Tok anu. tok tok ngono. Diringi mawon. Renyep. Sampeyan iringi renyep. Anu aku rap. Renyep. Oh, nggih. Lagi lah. Sama-sama ngoten nggih. Wah, lah iki. Nggih. Oh, mepet. Elo-elo kali gleber apa renyep, Mas? Lho, Kok iso? Gak oleh, mbok kiwa. Lak lungguh mantenannya rang ndi? Sampeyan iringi renyep. Ela renyep elo-elo kali gleber apa? Ya yo. Niki pun wonten tukang syuting. Ya. Langsung Langsung mawon nggih, langsung mawon. Gak sah. Tuduk Ora Jonggrang. Tuduk. Yen to nek kosmolo sliramu nate janji. Iya. Yen to pentung gedhe antaran Wonosegoro. Yen to pengging bisa kayudan. Monggo ngasilem gelem tak pundhut garwa. Hananging sakwising sliramu nyempuruti yen to prajurit padha tumpes perang kabeh kalah kabeh. Sliramu banjur colong playu malih ilat loro iki. Piye karepmu? Ora sudi aku Bandung. Aku ora colong playu Bandung. Aku ora colong playu Bandung ngoten. Oh. Aku nyuwun babono. Aku nyuwun bebono. Sampeyan rangkep mawon, Mbah, suarane. 100.000. 100.000. Suwengi janji. 100.000 sewengi ngoten. 100.000. Di 1000. Panyuwunmu kan bisa dadi. Mangertono wong ayu calon garwaning sun. Yen to Bandung ora bisa ngudaraning apa panyuwunmu ayu calon garwaning sun. Ingsun hamet kaji. Bandung, Bandung. Endi candine Bandung? Durung genep 1000. Sing tolo sak Durung jangkep. Aja melok guyu. Durung jangkep. Durung jangkep. Ingsun mate kaji maneh. Yo. Iya. Ingsun mate kaji. Genep Bandung bobot angkat tau. Kowe iku. Mas Badar, gimana ora krasa anu Wadyabala kethek wis budal. Oh iya, Wadyabala kena Wis budal. langsung derekne Anoman. Iki wis budal. Gak iso. Budal. Ayo, langsung. Iki wis tekan anu kono lho wisan tekan Wis guyangan. teko kandhaan. Meh tekan guyangan ngalor titik ngidul gone Mbah Jan. Nggih. Kamuku guyang-guyang keh. Ayo. Oh, iya. Ayo, langsung. Langsung Mas ya. Langsung mawon. Yo, Langsung ringkas mawon, wektu. monggo. Yo, monggo. Oke. Roro Jonggrang pancen kowe ayudan Pramukal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wani sapa
lunga parah iki kanggo durung rampung Kamas Prabu kang wesit wono sego Tobat kowe wani keparang ora ngerti yen kandung lananging jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa lara jugrang manuta Joko Bandung aku darepe babono Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jugrang manuwunmu tak turut Bajan asik Niat langing kalangi lanang sarwang damun Asabrata Tiang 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 lara jugrang mokal yen aku nanjakamen kajakno raditmu kalah mula kowe dadi sapa Joko Bandung kowe aja Iki kanggo durung rampung Senopati Kang Mas Prabu Gupala Kang wis sedo tobat kowe wanita keparang ora ngerti yen kandung lananging jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa ora jugrang manuta Joko Bandung aku darepe babono Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jugrang manuwunmu tak turut jugrang manuta jugrang sur aku ora sudi Bandung tak kudu karo jugrang Ampun, matur nuwun, Mbah. matur Matur nuwun nuwun. Oke, amin Siap. Amin. Pake. Mas Yudo, sego kupat, sego liwat ora lewat adum selamat. J, sembah nuwun Mas Akbar, Oke. Mas Badar matur nuwun. matur nuwun, Oke, matur nuwun. ketemu di titip di denon. Waduh, aku ora ngerokok loh. Kene gorene. Nggih. Matur nuwun Mbah Jan. Mbah Jan. Mahe. Masa Allah ngono kuwi lho. Ndi. Walah. Mbah Jan wis Jan. Suwun Mbah Jan, Mbah Jan. Wes. Wes, oke. Niku. Lampanono to, Nduk? Pak. Nduk. Yo, wes. Yo. Oke. Mas Yudo, makasih ya, Mas. Nggih, sembah nuwun Mas Akbar. Mas TB matur nuwun. Mas TB matur nuwun nggih. Nggih. Nerusne lakon. Terusnya lakon nggih? Heeh. Lakon Iki tekan ndi mau? Heeh, monggo. Gandanya sakar adung